Rasulullah yazidu fi Ramadhana wala wairihi ila ihda'asyara rakaatan. Teng mriki ngoten. Wa aksaru sholatil witri teake salat witir iku ihda'asyara rakaatan 11 rakaat. Sampeyan pun ndang ngelokne, campur sepuh ngoten sampean nggih dredet ndak kuat to 23. Sampeyan. Dadi nggih sing kuat nggih kanjenge, sing mboten nggih kanjenge, sing angel tinarimane ikhlase. Ngoten kan santri, maksud kula pun ndang-ndang ngelokne, wah, kok dudu gulungane pun ngantos ngoten. Sing 11 nggih ndawal patokan, sampean demen 23 nggih kenge nggih gunane patokan. Pun ngantos nggih dredah, diluk-lukan pun ngantos. Sampean kudu sing jumlah sing 21 niku 23 niku nggih wonten. Ingkang 11 nggih wonten. 11 gunane niki. Wa qalu waqideipun witir iku rakaatun wahidatun sak rakaat. Balaya mbagi ndak prayoga ngoten niku. Apa iktisam ringkes ngalih ngatasi siji ndak tola sing paling ndak ya 3. Wala baksa ndak dadi boyo, ndak apa-apa iktisam ringkes ngalah salase ning atase 3 rakaat. Sing mejono 3. Waman sintenipun ning griya saged to niki. Teng griya saged. Waman sintenipun tiyang awtara kang witir sinten tiyang. Bisa lasin kelawan 3 rakaat karena mongkono apa al mustahabu kang dipun sunatne la kadhe wong kang witir 3 rakaat. Badang isya manggenipun badhe salat sunat isya. Nek 3 rakaat ayakroa disunatne yen to maca wong fil ula ing dalem rakaat kang awal badal patekati sausing patekah maca suratipun sabikis marobikal a'la. Surat sabikis marobikal a'la. Ngeten iki langsung sampean lakoni. Ban pun ngeten terus dalu dilakoni. Bampisane ati rakaat kaping kalih kul ya ayyuhal kafirun maca surat kul ya ayyuhal kafirun. Tapi salisati dalam rokan kaping 3 kul huwallahu ahad surat kul huwallahu ahad wal mau'udatain surat qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas. Baman sintenipun tiyang awtara kang witir biasara luwih akeh min salasin saking 3 rakaat. Qira'a maca wong pimae dalem rakaat qabla salasi sadurunge 3. Alati ya tasaru kang gampang minal Qur'ane saking Qur'an sampean pilih sing pundi pun tersah ning sing 3 rakaat to sampean tentokne suratipun sabiki semarobika kul ya ayyuhal kafirun kul huwallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq binas ingkang 8 niku wau sampean tersah milih surat napa. Makula matola sumangsane dawa sing sampean waca surat-suratanipun lau angzalna napa amanah rasulu pun karena mongko ana apa wa kasura lan akeh suratipun saya dawa karena mongko ana apa maca dawa-dawa kala ingkang 8 rakaat iku amdhola luwih utama pakara maca sapa wong bisalasi rakaat ingkang 3 ma ing surat taqaddama kang sampun ketutur dingin apa ziku ketutur ing dawuh rupane sabiki sumrabikal ala kul ya ayyuhal kafirun qul a'udzu qul huwallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq binas. Wal aitaru dene utawi witir min akhiri lail saking akhiring wengi iku amdalu luwih utama lek sampean biasa tangi dalu tahajud entek-entekanipun tahajud sampean tutup witir sae ning liman tumbab tiyang kanan kang ana lau kadhe wong apa ngadatun iku lau kadhe wong apa ngadatun kebiasaan bil yamin dalam salat dalu bika sulaya putuhu sekiranya ora pot ing wong apa salat witir ila naziran kejaba langka kejaba niku pancen dhae ahline kirangan nek krana mengke kewareken terus mboten lilir kirangan ning apike dalu ning sampean ngati-ngati yang timbang bengi sanu ndak iso witir bar salat sunat isya 2 rakaat langsung witir saged. Baman utahe tiyang lesang kang ora ana kanjali kang biasane tangi dalu salat dalu paitaru mongko te salat witire wong sing ndak biasa nglakoni salat bengi qabla ayanama sadurunge turu ku karo luwih bagus lha kadhe wong wa luwih ngati-ngati nek ndak biasa salat bengi.
Wa mama autara sumangsane witir sapa wong qoblan naumi sadurunge turune bar salat sunat isya witir terus tilem sumastai qadha mongko nglilir wong mlele saking wengi turu kok pengen salat bakoso dan aja sapa wong ayu saleh ta salat payu soli salat wong mak ing perkara badak kang pertelo lakati wis salato napa salat sampean napa salat tasbih apa tahajud. Lek awabin iki saene manggene wonten badal maghrib ngisak niku awabin. Awabin niku sing sae kene ku waktu badal maghrib. Duha niku saged diwastani awabin kan. Wa witru witiripun siang al awalu kang awal kapi nyukupi wong dadi enten hadis ndak oleh salat sunat badanipun witir. Niku maksude ndak oleh salat witir. Enten. Dadi lek sampean wis witir ngisak wau bengi ndak usah witir. Maksud ngoten. Dan Bulughul Maram niku lek ngoten naman mungkin bingung. Nanti sing ndak diolehi, lek wis witir badal ngisak bengi aja witir. Lek ngisak urung witir bengi ngekno witir. Wa witruhu utawi witire wong al awalu kang awal iku kapi nyukupi apa witire tiyang kang awal danteng tiyang kang nglakoni salat witir. Titik. Wa minas sunatil muhafizati lan iku saking sunat dipun resa tenan salat niku ala salat duha salat duha sampean gatekne wa qalu akidipun salat duha kurang ngatane rong rekangat wa saru akeh salat duha kusamani rekangatin 8 rekangat wakila dingendikaken isra asra 12 napa salat duha 12 rekangat. Dene wapat dulau teka utamanipun salat duha iku kabirun agung wonten Qazinatul Asrar wa waktunipun salat duha abdul kang langkung sae ku antusala yen ta salat sampean endah mudi qaribin ana ing liwate parek min robi nah saking sepapan jam 09.00. Alhamdulillah sampean kok wis napa niku ngaktipne. Kala ndika sinten jeneng Nabi alaihi wasallam jasbiku subuhan ala kuli salam yang atase saben-saben rasa min ahadikum saking suci ro kabeh sedekahun te sedekah wa ala tasbikatin sedekahun saben-saben sak tasbih sedekah wa kulu takmidatin sedekahun saben-saben sak tahmitan sedekah wa kulu tahlilatin saben-saben sak tahlilan sedekahun sedekah wa kulu takbiratin saben-saben takbir sedekahun sedekah wa amru ta perintah bil ma'rufi lan kebagusan niku sedekah ya sedekah wa nahyun ta nyegah anil mungkar sang kemungkaran niku sedekah klebu sedekah wa jazi nyukupi mindalikan saking sedekahipun ros-rosan sedekahipun tasbih tahmid tahlil amar ma'ruf nahi anil mungkar apa rok ngatane rong rekangat yarkau mangkang rukuk ing rakaat sapa si wong ing rakaat minat duha saking salat duha niku ganjaranipun sami niku wau. Kala Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam manute sapane wong kafadho sapa ngalah sapa ati duka ing atase geneping duka kuparat mangko disepuro lauke dewa ngapa dunubu dosane si wong. Walau kana senajan ta ana apa dosa iku misla zabatil bahri padane entuk ing segara. Masukmah utai simat sutrupah iya utai sukmah rok ngatani rong rekangat salam basalami utai maknane salam niku ngajeng bil kula wau kulo salami ini lho iku apa ros-rosan bapi kuli insanin niku saben-saben menungso salah satu miati wasitu nang pasolan manungsane nggadah 360 ros-rosan bingadame ayami sanati padha wilanganing dinaning setahun niku wonten 360. Batu sama lan den arane apa salat duka wa salatul awabin salat awabin karena apa ana apa salat awabin bena ngiseni antane ngisa loro wal awab salat dipun wastani salate wong kang tobat wa utawi awab iku rujungu wong kang bali tobat ilallah marang Allah pi aqatil goplate ndak wektunipun lali. Nanti maghrib ngisakne kok diarani awabin salat tobat niku lho Kang. Wa salatul awabin ta salat awabin niku ka salate kaya dening salat benal ngisakne antarane salat maghrib lan ngisak. Wal awab utahe maknanipun awabin, wa utahe maknanipun awabin niku arujungu bali
mertobat ilallah marang Allah pi auqatil ghaflati wektu laline manungsa. Wektu niku kathah lali, wektu duka semanten ugi. Wa hadzanil waqtani utaiklah wektu loro. Wektu salat duha